Bismillahirrahmanirrahim. Surah Hud Makkiyah tunte surat Hud Makkiyah illa aqimis shalah kecuali ayat aqimis shalah tak ayat au illa fala Allah kata itu utawa kecuali ayat fala Allah kata rikum ba'du ma yuha ilaika sampai wa ulai kayu minuna fi ayat mi'atun wasnani aw salatun wa isruna ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam ra. Allah ta'ala alamu dan pengerto bimuradihi bidalik lawan kersane Allah ning alif lam. Hadal tawiki ku kita bundu kitab. Kimat engkang den kukuhno, engkang den pindahno apa ayat pira-pira ayate Allah. Di aji bin nasmi kelawan keagungane susunan, kelawan susunan sing menakjubkan. Wa badi ilmahani lan indahe pira-pira maknane. Suma fusilat mengkonuli dan jelas nopo ayat bujina tegese dan jelas nopo ayat bil ahkami lan pira-pira hukum wal qisas lan pira-pira cerita utawa wal qasas lan pira-pira cerita wal mawa'id lan pira-pira mau'izah millatun hakimin khabir millatun hakimin sanging arai sing bijak khabirin tegese bijak manane Allah tegese Allah dua Allah ajarane kitab Quran Allah ta'budu illallah Arab yen orang ibadah sira kabeh ila Allah kecuali ing Allah. Innani sak temne ing tenaku maring sira kabeh minggu sanging Allah. Iku nazirun, iku wong sing ngekeki peringatan bil azab lan siksa. Ing kafartum lamun ngafiri sira kabeh. Wa basyirun lan ngekeki bebungah bisa lan ganjaran in amantum lamun iman sira kabeh. Wa istaghfiru lan ento jaluk sepura sira kabeh. An dene kelakuan istaghfiru jaluk sepura sira kabeh robbakum ing pengiran sira kabeh. Kowe jaluk sepura minasir ki saking dosa sirik. Nek wis jaluk sepura sumatu dumongkon ni tobat sira kabeh. Irji'u tegese bali sira kabeh ilahi maring Allah. Balik ngakoni eksistensine Allah. Bitaati lan taat. Yumat mongko ngekeki seneng-seneng sapa Allah kum ing sira kabeh di dunya ing dalem donya. Mataan kelan kesenengan katana ingkang bagus. Binti biaisin kelawan enake penguripan wajah ati rizkin lan jembare rezeki. Ila ajalin semoga maring batas musaman kang den tentok. Wa ti ajalun musamai wa al-mautu kematian. Wa yutilan paring sapa Allah bil akhirat ing dalem akhirat kulladzi fadl. Ing saben-saben wong sing duwe keutamaan fil amal ing dalem amal. Fadlahu ing keutamaane kulladzi fadl. Jazaa'u tegese ing piwarte kulladzi fadl. Wa in tawallu lamun ning sira kabeh fihi tetep ing dalam dawuh wa intawallu satu idata ente buang salah sine taklur sangka dawuh wa intawallu tur itu tegese mengo sira kabeh fa ini mongko sak teneng sing apa pun kuwatir sapa ingsun alaikum ngatasi sira kabeh ada bayaumin ing siksane dina kafirin ingkang gedhe ingkang prahara wa ti ada yaumin kafir yaumul kiamat iku dina kiamat ila wa iku maring Allah marjiukum te bali sira kabeh wa ta'ala kum bisa ing ngatasi saben-saben perkara iku qadirun iku zat sing kuwasa. Wa min bulan wis tengah sing seata bute ngekeki ganjaran wal azab bulan ngekeki siksa. Wa nazala lan tumurun kamar wal Bukhari Anis li Abbasin. Fiman ing dalem wong kana kang ana sapa man iki yastaki ngrasa isin sapa man. Ayat Allah ento pertepen sapa man maksude teng berak utawi buang air besar air kecil kolam. Awi jami auto jima sapa man payus dia utawa payap di mongko tumeka sapa man ila sama maring langit. Wakira lan didhawuhna fil munafiqin te ayat iki turun ning wong munafik. Ala innahum yasuna sudurahum yastaqu min. Ala ilinga innahum satene munafiqin yasuna iku padha membusungkan sapa munafiqin. Sudurahum ing pira-pira dadane munafiqin. Lihat takfu supaya ndelik bersembunyi sapa munafikin minusange Allah nyongkone ngoten ala ilinga kinat kasuran alikane nutupi sapa munafikin istabum ing pira-pira bajune munafikin ya taghattauna tegese gawe tutup sapa munafikin dia kelawan siap ya lamu pirsa sapa wa ta'ala ing perkara yusiruna kang padha ngrahasiakno sapa munafikin wa malan perkara yuklinuna kang padha ngetokno sapa munafikin Fala yukni mongko ora iso nyemugeno apa istighfar umum apa olahe delikane munafikin tawa delik-delikane munafikin. Inna wa ta'ala Allah alimun dating pirsa bidati sudur kelawan gumberjete ati.
bima tegese kelan perkara fil qulubi kang ing dalem ati. Iki kula terangno sing masalah niki. Wa anistalfiru rabbakum summa tubu ilaihi yumatikum mata'an napa hasanah. Terus ngeten nggih. Tiyang sing pun istighfar nggih, sing atine seneng pangeran nggih. Atine seneng pangeran tobat. Iku mesti uripe, mesti yumatikum mata'an napa hasanah mesti. Kula niku ngrasakno tenan. Kula nganti sakniki sering diri kalian tonggo-tonggo dianggap urip paling ayu. Yaitu tadi ya. Kalau orang nasional atau cara berpikir tidak religius, itu nunggu nikmat misalnya pegawai ngenteni tanggal 6. Nah pengusaha ngenteni sukses. Nah usaha bisnis ngenteni sukses. Tapi kalau mental seorang mukmin sejati boten. Mulai berangkat cari nafkah ngrasa ibadah. Kasil ra kasil iki ngrasa napa? Ibadah. Nanti dikekno anake dirasakan betul nggih ngrasa napa? Ibadah. Iki sing disebut yumatikum makaan napa? Wong tiyang nak mukmin tenang, roh pangeran kuwi enak. Misale ngaten. Sampeyan ngekeki cayatin dhuwit 2000. Mampu sampeyan memang 2000 seneng. Gusti jenengan kok nekdir kula ngamal teng cayatin, jenengan mirsani. Jadi sampeyan tersanjung karena ngamal sampeyan ditinggali pengen. Ya sudah begitu terus. Karena kontrak kamu dengan Tuhan, amal saja, apa saja nikmat. Mau kelar ngopi, mau bersyukur ya Allah. Jenengan maringi nikmat kula saged ngopi, saged ngeteh, saged semua nikmat disyukuri. Nak tiang kemusuhan lho. Kenal presiden kecewa berada jadi menteri mutuh, paham ya? Wadal kiai kenal bupati senenge ra karuan. Tapi ana wong sing hak urip-uripe kenal presiden kecewa ra karuan nggih pirang. Lalu nanti ditanglet, Gus, semua sampai kenal presiden bangga atau orang? Ya delok. Nah, dari awal yang pangeran ya bangga atau orang ya. Lah kita awal yang pangeran rasa kenal presiden itu bisa. Tenang nih, Gus, ini gua kenal presiden orang senang nih. Saya tak tahu itu kalah yang kita gimana, kenal tapi kecewa. Orang mesti orang berobrak, orang berperan. Orang sekeliling Pak SBY, yang sekeliling Gus Dur, sekeliling Soekarno itu dulu Bung Hatta itu keluar dari duit tunggal. Padahal tak urip-uripnya kenal Soekarno. Paham ya? Yusuf Kala akhirnya dia bisa PSBY. Kalau kenal presiden bangga, mestinya Yusuf Kala juga bangga. Mutung. Orang itu apa? Bangga. Pak Agito tadi gitu apa? Artinya nggak ada jaminan kalau kita kenal presiden itu lebih baik dan bangga. Nah, kalau sering dilaporkan, kejenangan kampus tak kenal pejabat-pejabat. Ya, pejabat itu ya. So, ngaku saiki lho kenal pangeran. Syukur menjadi kenal apa? Pejabat. Aku kiai cukup warai bodoh. Aku ulama cukup warai. Akhirnya malah, ada berarti kalau selama ini jadi kiai lah, ya salah. Orang terima salah, bulat. Orang terima salah, tapi apa? Wong kenal pangeran, syukur kok ngenteni kenal pejabat, duwe-duwe. Lho kula umpama sampeyan waktu bubar 60, sampe kula bubar, kula tetep syukur. Sampe syukur, ya tetep syukur. Lah syukur piye? Syukur kok tau dhuwit menan ning donya, Gusti tau melok rame-rame nyekseni nek jenengan kok ana ngoten tok wis pokoke. Ya tetep syukur. Kula tak metu hikam, jarene hikam ngeten. Nikmat ning donya mok loro, iku nikmatul ijaz wal imdad. Kita wujud itu sudah syukur. Alasannya ya. Bapak syukur ya. Gara-gara kita wujud tahu rohnya rame dunia. Nah, orang tinggal orang tinggal ngatur. Jadi Gusti, dengan saya wujud, kalau ikut bersaksi bahwa engkau ada. Nah terus, tapi engkau kan rana meneh. Wong manusia rana meneh. Dalam teori Islam kan gak ada rana meneh. Mereka cara teori Islam bar mati itu jadi keluarga. Engkau ya nyiksa kekuasaannya Allah. Lah wong nyiksa kekuasaannya Allah mesti enak. Lah mesti enak itu dan ini tidak berkeluarga. Mereka orang lucu atau yang saya di pangeran bengok-bengok dengan roh. Paham gitu? Besok wong sini dunia kalau kenal pangeran, kenal itu mau barang-barang dunia. Rupanya arah itu sumpah. Nanti masalah sumpah. Sumpah kan untuk diteruskan rokok. Paham gitu? Jadi itu pun jadinya pangeran. Ini penting kalau aturakan karena kita ini sering salah kaprah. Soalnya kiai kenal presiden itu bangga. Kalau orang mau diterbir kenal biasa. Kalau diteruskan ngerti biasa. Kalau nanti kakak di waktu bupati biasa. Kalau visuali bupati biasa. Ini rata anggap bupati. Soalnya suara aku anggap santri.
Tak omong ya, soal aku tak salah. Wong ora tuan dene dianggap rakyat kok penak ini soal aku tak anggap bupati. Tak omong ya kita nek larene tuh, nak rene itu sudah di santri, anak orang ada keluarga ya. Jadi adil, jadi apa? Nah, aku rono benci mlebu lah, tapi nek dene tak mlebu ya kok jadi gentenan apa? Kita ini sering bodoh. Allah itu dekat sekali. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni. Dan kita tahu yang menciptakan kita ini Allah, yang punya bumi itu Allah, yang punya langit Allah, yang punya air Allah. Kalau Allah bisa kita kenal sekarang dengan keadaan kita yang sekarang juga, termasuk saat kita miskin apa? Kenapa kamu kenal Tuhan nunggu sesuatu yang belum pasti terjadi? Membuat jadi kiai itu terus kenal menteri, proposal gampang, ranikmat. Jadi mari ranikmat cara berpikir gue itu. Mengapa ngerokok nikmat kok ngenteni A, ngenteni B, ngenteni. Kenal presiden udah mesti bangga. Mosok ngomong ora mesti bangga. Kakek sing akhire mutung nggak bukti ra bangga. Paham ya? Enggak ada jaminan. Monggo kadang bayangno, kalau nanti berpikir nakal, tapi kalau yakin diri dan pengiran. Artinya nakal lagi diri dan pengirannya. Kalau nanti mikirnya. Ngaji Nabi ku yo kok aneh, dekne ku yo nabi tinggal bangsa dunya. Kadang nak ngendikan ora, tapi tak kenangan yo bener. Kadang ora yo penting, gue nyelametno Islam. Tapi bener. Misalnya ngaten Nabi tau ngendikan ngeten, wa biba ilayya min dunyakum atibuan nisa. Aku nak urusan dunya, itu tak senengi wong wedok. Tapi dikawin dari orang selingkuh, pada salah apa? Kesannya itu arogan. Terus Nabi tapi jadi terus ada, waktu rotu ini di sholat, tapi tenangnya rohku itu nak apa? Pulau itu bayang, pikiran pulau itu nakal saya. Umpama Pak Presiden itu dalam film, kawan dalam Ahmad Dhani itu dalam film ayat-ayat ini. Bahwa nangis itu nangis ceritanya apa ngenes ra iso ngono, paham? Kok gambaran itu ana wong wis ganteng dijenengi cewek loro ae. Iku ora bingung carane ngatur. Jadi orang wong delok nangis. Nangis jadi harus ceritanya apa harus nanti bojo loro. Ndak artinya begini ya, ini teorinya Kanjeng Nabi. Orang yang jabat jadi manajer direktur atau apa saja, asal wong lanang nek matine tetep wong wedok. Jadi tidak bisa andaikan kue urip sederhana itu selesai. Misalnya wong nang hotel berbintang 5 dengan segala fasilitas. Kok ujung-ujungnya nek mat tertinggi ngeloni wong wedok. Iku padha mek sampean yang kono gubuk guri omah. Artinya bisa disederhanakan amru hadid dunya. Mana saklem tenan, kanjeng Nabi wong pinter tenan. Lenda, sekarang gedung di tingkat 7, mewah lah. Ujung-ujungnya nak wong lanang, nek mati mergo ngeloni. Lah saiki sampean tak bedheki. Kowe turu ning kono tanpa wedokan, ambek sing turu ning gubuk nganggo wedokan, padha-padha disenengi milih ndi. Lho kan mawon, milih ndi. Lah jangan-jangan presiden-presiden sering ngeluh. Nak roh artis-artis, ora presiden, ora menteri, tapi wedokane ada. Artis yang ngeluh berkorok presiden kuota kan kudu ngeluh ya, kalau dia menungso mesti kudu. Lagi ini yang ngeluh, wah aku ora pantes nyorot. Yang ngeluh bisa, akhirnya kan begitu. Sama, malah bener Kanjeng Nabi, nek mate wong padha mulane dari wong sufi. Kowe ra apa sing kloni yo iso. Dia berat tak minta sing mbok pangan tak piring. Dia kamar 5 sing mbok turu yo mesti sitok. Dia kamar 10 sing mbok yo mo si. Mbok bareng edan jenenge apa? Lagi di kamar tomo, misalnya, sugar. Dan dua rasanya kabeh tiap jam turu genti. Ora nyaman tiap jam. Paham gitu? Artinya sama. Mulanya kadang pulau termasuk ulama dalam hal ini pulau cara berpikir nakal. Dan saya yakin kenakalan saya itu dalam hal ini diri dari pengeran. Ternyata untuk punya nikmat yang kelima itu sama. Presiden sopoi bertakok ini nikmatnya jadi wong lanang tetap kumpul wong wedok. Kiai ya sama, orang amam ya sama, bajingan juga. Makanya kalau Nabi ngendikan waktu biba ilayya min dunyakum atibuan wisata sebagai manusia senangnya perempuan. Itu cara kula normal. Dan itu satu filosofi. Kira usah iri jadi presiden, kira usah iri jadi bupati, saya nggak usah bupati, presiden, gubernur. Jak kumpulan 4 mata.
Gak ngono Pak, kowe tau seneng tenan dadi gubernur kok seneng tenan perkara ngumpuli wong mbok senengi. Oh, wis karuan ngene. Sama nanti jawabannya apa? Lho niki ilmu lho, uraan tapi napa? Dan itu Quran ya biasa bicara gitu. Zina linnas kubu syahwat minah nisa asal cek menungso nek mati urusan begitu. Saya tidak yakin kalau presiden-presiden seluruh dunia gak tahu iri ya di majalah Playboy. Mergo ora sugih, ora juga tapi babonane akeh. Sing kiai yo ngeluh mergo dene ora iso. Misale, tapi nek sing seneng tahajud gitu selesai, dan dene duwe dunia dhewe nikmat. Lan goblok-goblok kiai, goblok-goblok wong saleh iku sing ngrasa seneng tahajud. Wis kere ngenek, paham napa? Nah, kalau dia sudah tahajud bertahta sendiri, napa bertahta napa? Sendiri. Lalu ketika ulama-ulama buat tahajud syiarus sholihin, wa'idus sholihin, wa'arus sholihin. Tahajud itu adalah pestanya orang-orang soleh. Paham ya? Jadi ya nikmat sekali karena sudah bersama Tuhan. Ngorobi Adawiyah sekali apa fajar nangis. Jadi karena malam bersenggamaku dengan Tuhan selesai. Wah, Ngorobi Adawiyah kalau pangeran itu kayak pasangannya. Saking asiknya dengan Tuhan. Jadi sama, kalau sudah begitu, kenapa kita atur? Gak perlu atur. Wong sene nggone hotel-hotel mewah, ujung-ujungnya senenge mergo wong wedok. Lah kowe nek omah bubuk ujung-ujunge senenge ambek bojomu padha eleke iku. Sama, nek mate ya. Sama. Engko ono tangi turu senenge kopi panas. Kowe senenge kopi panas. Misalnya kowe ngeluh ngene. Tapi kono sing kelas A, nggonku kan kelas C. Lah ngeluh ngene iki lho sing mari tambah goblok. Wis kere kok ngeluh barang. Paham ya? Jadi ngeluh memperparah kegoblok. Mesine ora ngono. Aku umpama ngombe kopi kok sing wong suge-suge, malah ra enak, Bro. Bukan sing tangan, gak kuat aku. Jadi aku ngombe sing murah itu pas. Iku wis enak ra usah utang. Tangan mesti cara berpikir ngono blok, paham. Lho kok ngoten kula dadi kiai tak pikir. Lho kula nu nate wonten menteri tengene kula tengene bapak kula ora metu. Mergo tangan-tangan malah goblok. Jadi misalnya kados kula kelare kopi rego 10.000. Kok kepengen saya 50.000 bukti goblok. Wong aku ngopi 10.000 gara-gara ra utangan nek mate ra karuan. Nah saiki aku seneng 50.000 malah utangan kan. Salike di bojo elek. Tapi sing dirasa wong sugih kan artis ayu Gus. Bojoku kan pencet misale sampean ning ngono. Tapi nikmat kudu gelem mbek kowe. Lah saiki kowe tak artis ayu terus dianggap putu tak dianggap sama mati loro gitu. Blok paham gitu. Tetep enak sing elek iki mergo gelem. Timbang kowe jajal artis ayu ning kono dianggap satpam malah loro ati, paham. Paham iki kalau maksud gitu. Jadi Allah nekdirke di bojo elek kuwi nikmat ku sing gelem ya iku. Mergo umpama kowe sing ayu ora tiga gelem malah kowe sing disiya. Wong syukure kok ora iso, paham. Ora dhewe Allah ibadah paling cepet pengiran taqwa la'allakum taqwa. Jadi wong kon takwa ben syukur. Mergo wong nak takwa mesti gampang syukur. Mumpun mesti. Jika sesuatu wis nikmat tenan, kula ngrasakno urip men. Kula ben ate melarat ge nikmat, sakniki jek melarat ge nikmat iki biasa mawon. Wong kula nu kiai Rembang paling boten roh biru iki gak iki biasa mawon. Saya kula dianggap di pengaruh langgar calon bupati sowan kula iki kula biasa mawon. Dina kok ora melok-melok terus melok apa? Ya melok-melok dukung mendhusun. Ulama kon melok-melok. Ulama wis pokoke seneng tahajud, seneng akhirat. Lah ning dunya kan mesti butuh sini. Lah iki sebenarnya butuh bupati malah ra iso bayang ora butuh pangeran. Kowe ulama ora kok warai ngono-ngono iku. Kita ini harus konsisten ya, dengan teori napa su. Paham ya? Jadi kanjeng Nabi itu hebatnya ngoten. Inna wa la taqi min al-haq dari kanjeng Nabi. Allah itu tidak malu membicarakan sesuatu yang ternyata teori Nabi sederhana. Ketika Raja Romawi punya istana, Sayyidina Umar tahu nangis. Mergo sowan kanjeng Nabi pas film teng tikar, waqaf asarot fi jadati. Gamangane sampai bekas dan gegerik. Ya Rasulullah jenengan sing larate, para raja-raja itu tidur di singgah sana. Jenengan nganti ngeten.
Dari kanjeng Nabi mali walid dunya kok ono artine apa emang. Tapi Nabi ora kalah karo Rasul-rasul paling bojone dia. Tiga kanjeng Nabi. Jadi artinya begini loh. Sama. Jadi misalnya hotel-hotel sing mewah, sing ono air mancure, ono penyinaran lampune, ono kolam renang macam ora ono gunane kabeh. Asal dhek wong lanang senenge ngeloni wong. Wis, iku padha mbek wong-wong sing padha marate selingkuh ning gubuk. Paham ya? Sing padha maksiate, contoh maksiat ya maksiat nih. Sing ning gubuk ya selingkuh maksiat asik, sing ning hotel ya selingkuh maksiat asik. Cara ditakoki sing marep ning ngene, tapi bukan enak Gus, wong ayu ning hotel, tapi mikir bayar ora usah. Lah kok kowe dipikir ning kono malah bar dicekel satpam mergo ora kelar, Bos. Paham? Tapi bojoku kan elek, kono kan wong ayu, tapi elek gelem kono wong ayu miso iku ujar-ujari, malah ra enak kok. Mergo nglecehkan ku. Ora ana sejarah wong sahabat tak dilecehkan. Pangeran wis pinter, desain manusa wis pinter. Dadi wong larat iku ditetir seneng padha larate. Mergo nek sahabat ya untuk ora ana wong sahabat saat dilecehkan. Nek pangeran wis pinter. Mulane nek ana wong ayu nglecehna kowe barokah. Mergo nek nganti ra nglecehna kowe kepengin malah lara. Berhubung nglecehno mesti kowe terus ora kepengin. Lha iku maksud ilmu tasawuf kabeh ana hikmah yo ngene iku paham. Pak, kulo nu bangga boten dikenal menteri presiden kulo nggih bangga. Misalnya Jimen dikenal nggih bangga ke biasa mawon. Artinya nggih. Ya biasa mawon. Santai no, urip ning nggon kesimpulan wis santai no. Mun tak final no. Artinya makanya nggih, sekarang kan banyak kiai-kiai yang enggak punya nyali menerangkan hadis-hadis kasus waktu biba ilayya min dunyakum atibu wan nisa wa qurratu aini fit. Kita sebagai ulama harus punya nyali menjelaskan. Enggak apa-apa. Napa? Toh memang begitu ya. Wes lah sampean mulane harmonis mek bojo iku penting. Bojo iku pintu swarga kan. Elek-elek lan dadekne swarga. Mun elek-elek lan dadekne apa? Ya karena itu teori nyata. Orang-orang yang di hotel mewah, yang di kafe-kafe mewah, ujung-ujungnya peksane ya seks urusan dengan perempuan. Nah, kamu yang di rumah reot, urusan engkau ya ambek seks perempuan kan sama. Artinya saat urusan seks gedung yang mewah dibubuk padha wae ora ono arep. Makanya perempuan ngendikane Kanjeng Nabi, perempuan tak tepat iku dadi cagake dunya. Kalau bojone sampean barang itu mesti dadi cagake dunya. Mergo nglayani wong saleh ben gak kedampalan, iki mesti swarga kok. Bojone sampean barang mesti swarga. Masa sukses welek tetap nopo? Tetap swarga. Mulane dari Kanjeng Nabi, nikmat wong mukmin sempurna iku nak duwe bojo salihah sing membantu kesalehan suaminya. Lah ciri utama wong saleh agak selingkuh. Lah kira selingkuh rak baru kaya cek elek iki lho, Pak. Wah, lha ciri utama saleh ora gak zina lho. Lah kira zina baru kaya cek berarti celek sampai tenan saiki mergo bantu mereka iku siji terus dibantu pikiran ra kelan tuku yo karo kami paham ya? Ini penting harus jadi filosofi makanya Nabi maca guyon lan tetap banyak mutiara sek katanya uraan Nabi waktu biba ilayya min dunyakum atibuwa bisa urusan dunia aku seneng wong itu maksudnya boten koyo sing dibayangno tiang-tiang dipersen bisa difilosofi. Terus presiden Amerika lah, tetap nek mati urusan wong iki. Kuwi ra presiden wong larat nek mati urusan wong. Omno Clinton ya tau ngeluh, kalau dadi presiden apa nek mati Lewinsky wae kasus. Ono ya tau ngeluh. Paham ya? Sementara nek ora presiden si ono ya tau ngeluh. Lah kuwi ra tau, menak kuwi ra tau ngeluh, wong Razino seneng ya. Enake dadi wong saleh Razino bangga. Ora rasane kok bangga. Enak-enak wong dadi wong saleh. Mulane wis sampe kowe ra jiro cek ngelok goblok, saleh goblok ngene. Saleh apa? Goblok. Nanti di saleh sing pinter. Wis ra jiro yo bangga mergo ora. Ora jiro kok men Gusti kok larang barang enak kok larang Gusti. Iki sampe saleh kok ngelok. Saleh kok diremeng. Padha waktu. Saleh goblok. Jenenge apa? Ya tetap saleh tapi goblok, napa? Paham ya? Jadi Nabi itu cirinya ngoten. Kadang kesannya arogan. Tapi itu real. Sebetulnya dalam kehidupan pasti begitu.
Mas bener wong tasawuf, misalnya ngomong wah omahe mewah, kamare papat, longgar kabeh. Ndak ape dituruni kabeh. Ayo tetep dituruni sih. Lambune akeh tak lemari, ndak ape digo kabeh. Berarti tak pintal, ndak ape dipangan. Podo. Sama. Pulau niku santri-santri pulau sering tak mangan di pisik daging ayam. Minimal tak ulang pisan tak omong. Masakan yang hotel paling mewah itu ujungnya menu dasarnya nara daging kambing ya daging ayam utawa cumi-cumi ya podo bedanya nek ning hotel darani seafood terus ning opo regane larang arane gone buatul darani nus pirang modalane terus murah sajane materine yo dadi wong suka yang mangan cumi-cumi kita wong larat yang mangan cumi. Wong juga yang mangan titik sing asal usule mangan kotoran manusia, kita yang mangan titik sing asal usule mangan kotoran manusia. Ngono kan sepele, asline kan sama. Mulane Kanjeng Nabi delok dunya wa halaka ilama akal ta apne tawala bistaf beta. Kowe ning dunya ora mau mangan terus ngising, bariku nganggo klambi nganti rusak. Jadi Nabi nak nglecehno dunya kan ya ngono-ngono iku tok, ujug-ujuge mau ngono-ngono. Wis ana hotel paling mewah, engko paling nikmat kongko-kongko ning kafe. Iku bahasa engken. Pate yo ngopi ngono wae, apa? Pate ki napa? Ngopi. Tapi ngopi ini kan lebih hotel ning teras. Kalau bim malah trimo teras, tawak kamu nambiar. Wong tumpur ora iso, malah trimo teras, tawak apa? Tapi kan ono kolam renang paling 50 meter persegi ono Joro Kidul. Ra iso cukup, blok. Nah itu bisa dilatih. Kalau modal hati kita takwa seneng pengiran, nek kabeh kalah mereka nopo? Itu sampai jadi wong soleh sing kalah kita. Itu wong soleh itu bertata kudu enak. Kulo yakin kebahagiaan saya saat ngajar begini lebih bahagia ketimbang mereka sudah mendapatkan uang banyak. Nah tapi nak aku ngeluh kepengen juga digoblok pisan, paham ya? Lah kulo ora kepengen dadi wong goblok ora kepengen. Mana ngerti parani calo-calo maklar politik mesti tak. Gus boleh dukung nih Gus mengke ngeten mengke pondok itu. Pondok ora jadi ora ngeluh. Tapi nak dadi ulama ra jadi kok keduanya ora ngeluh. Jadi kita ini harus konsisten ya, mendidik umat supaya mudah syukur. Dan itu dimulai dari rasa nyaman dengan Tuhan. Kalau sudah nyaman dengan Tuhan, kita mudah mudah. Dan syukur itu benar-benar inti takwa. Dari pengiran apa? Takwa orang apa? La'alakum tasyukur.